Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabu jamaah salat maghrib wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang minulya, monggo kula panjenengan nglajengaken maos kitab Wasiatul Mustofa karya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mugi-mugi kanthi maos kula panjenengan tansah tambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu lamma khalaqallahu al-jannata qala ya Rabbi lima khalaqtani qala li kulli sakhiyyin wa taqiyyin qala raditu wa qalatin naru ya Rabbi lima khalaqtani qala li kulli bakhilin wa mutakabbirin qala ana lah. Niki dawuh Kanjeng Nabi datang Sayyidina Ali ing atosipun Hu Ali nalikane Allah Ta'ala gawe swarga. Langsung swarga takon marang Gusti Allah Ta'ala, "Duh Gusti, kula jenengan titahaken niki kangge sinten? Kula jenengan damel niki panggonane kangge sinten?" Jawabe Gusti Allah, "Sira kangge setiap wong kang loman lan wong kang takwa marang Aku." Lajeng malih surga jawab, "Nggih Gusti, kula ridho, kula purun." Lajeng neraka nalikane diciptakne nggih tambah diyen. "Duh Gusti Allah, kula niki kangge sinten dengan ciptaane niki?" Jawab Gusti Allah, "Awakmu kangge saben-saben wong kang medhit lan wong kang sombong, wong kang takabur medhit." Jawab neraka, "Nggih, kula siap." Bahasane benten. Surga jawabane halus, "Nggih Gusti, kula purun." Ngoten. Tapi nek neraka jawabane tegas, "Nggih, kula siap." Ini nuduhaken napa bahwa Gusti Allah Ta'ala niki kangge puncake kehidupan manungsa niki, kula jenengan diciptakne kan boten selamanya teng bumi. Ngoten kan? Teng donya niki kan selamanya boten mungkin. Teng donya niki ibaratnya mampir ngombe. Lah mampir ngombe iki sementara. Nah terus tujuannya urip teng donya niki sebagai ujian. Ken ngakak-ngakaken sangu kangge teng akhirat. Ken ngakak-ngakaken tanduran sing besok diunduh, besok dipun panen wonten akhirat. Nah selama gesang kula jenengan tentunya terus bukti JBC bakal teng akhirat itu ngrasane panenane, ngraosaken hasil. Niku tiyang ingkang sae ingkang diridhoi Gusti Allah Ta'ala nggih manggen teng swarga. Tiyang ingkang sebaliknya dibendu oleh Gusti Allah Ta'ala nggih boten manggen swarga, sebaliknya wonten neraka. Nah niki suatu saat surga neraka niku sami taklete kaliyan Gusti Allah. Nah, surga niku taklet kula kangge panjenengan sinten Gusti? Jawaban Gusti Allah rikas kangge wong kang loman lan wong kang takwa. Niki sak gandeng lho nggih. Loman kalih takwa niku sak gandeng. Nek loman mawon kathah tiyang. Nggih kathah. Wong loman kathah.
Jenengan ningali wong sing non jauh di luar Islam ya, non Muslim, niku nek bantu yo kathah. Nang kono nang fakir miskin, nang wong ngamen, wong jalanan, nggih kathah bantu. Nah, tapi enten syarat sing mboten dilakoni, nggih punika takwa. Nah, takwa niku kudune nggih dasare iman lan Islam. Mboten mungkin diwastani takwa nek mboten iman kalian Islam. Nah, niku syarat utama. Nanti pun gampang gumun ya. Dengan kalian wong sing di luar kita, ya, seluma kowe kono sembarang kowe nyanyo dermawan, ya cukup awake dhewe matur nuwun. Tapi akibatnya besok nek akhirat ya ono kok ya mboten ngertos pun niku jelasé di luar ketentuannya ngaji Nabi ini. Ngaji Nabi dawuhe loman yo takwa. Loman kok mboten takwa ya. Terus balik mana wong Islam iki ngoten. Nah, wong Islam dhewe romane momen ning acara-acara foya-foya. Nggih. Nek enek orkes, nggih, enek tontonan hiburan-hiburan dijali sumbangan wah royal gitu. Jutaan. Mboten eman. Tapi nek acara pengajian nggih, acara masjid nopo pondok pesantren sing golongane Islam ngoten niku sing basic agama yo saya kelas yo ngowae saya kelas niku sing jero nomor penjaluke utawi sumbangane golongan agama. Nek kanggo agama urusan agama sing besok diunduh nang akhirat njaluk saya kelas. Tapi nek kangge foya-foya acarane sing isine seneng-seneng kok. Nggih. Wah, ya mboten eman-eman mboten ngomong saya kelas kowe. Wis pira-pira cak ngarani ke panitia yo nyong. Nggih. Alasan sing wani nanggung kurange nggih. Kurang 10 juta, 20 juta nyong. Oh, kok enak. Nah, ngoten terus pundi? Di antarane wong ngoten niku berarti yo jenenge loman tapi urung takwa. Kira repot ya. Loman tapi dereng takwa. Jadi mboten sanggumun jenenge wong sing gampang kowe bangun barang urusan duniawi, urusan koyo-koyo kok loman. Ya, delok dhisik takwa ora. Kadang urusan masjid ngono nggih ngoten lho. Mboten namung urusan hiburan. Teng masjid atau teng panti asuhan teng udi-udi ngowahi enak akeh. Tapi kowe salat kagak mudah. Mbok ning omah mbok salat ora. Gitu. Nang masjid batu bangun bareng-bareng nyumbang ya rada akeh. Tapi wis mesti dadi kaya ngiseni jamaah ora tau nyang. Alasane mau nyambut gawe lah. Alasannya bisnis lah, apa ada urusan, wes kakak. Ya ini itu repotnya gitu. Nah kalau jenengan sedang-sedang saja kawan, sedang-sedang saja. Nalikane urusan hiburan, urusan duniawi, batu, sak mampune batu. Ya mungkin urusan akhirat, urusan agama, ya batu sama sak mampune, itu enak. Jadi imbang. Mumpun ngantos angkut sisih ngantos berat sebelah. Berat sebelah jadi gua akhirnya diwastani no loman tapi urung takwa. Nanti nih loman tapi urung takwa. Jadi boten mesti lagi wong sugih itu sing bener sing takwa pisan itu kurang sedikit. Kata-kata itu ya apa sih ngowahi kowe enak kowe bangun masjid kok enak kowe tapi kon salat jamaah mbuh kusnudane kowe salat jamaah bojone ning omah iki nyatane ya apa ya ora. Nah iki lho repot ya. Mila jenengan iki berusaha sing loman sekaligus takwa dan loman kula jenengan
Mboten kudu kata-kata. Sing penting teng ati iki mboten ten rasa cinta dunia. Sing penting teng ati iki mboten ten rasa iman-iman kalian bondo donya niki. Niku lho asline. Ibaratnya sing ati rasa jagre niku lho jenenge dititipi bondo donya kan Gusti Allah niku ibaratnya kaya tukang parkir. Kayak tukang parkir. Tukang parkir itu neng mall mobil-mobil teko lupo teko pakai sedan sing BMW, Mercedes, sing mobil Alphard, sing mewah-mewah teko. Seneng. Alhamdulillah dititipi akeh. Tapi pancene buyar, jenenge tutup oleh mobil-mobil itu terus mulai kabeh utawa wangsul wis duwe. Ya nopo rasane tukang parkir itu? Di mana-mana nangis kan boten ya. Ketika bondo niku dijaluki duwe tukang parkir kan ya boten ning mana boten nangis terus boro-boro mobil putih colong, mobil putih gowo, mobil putih ora. Kan boten nate. Ya tetep syukur mawon alhamdulillah. Ya boten ning mana boten gelo ya untuk parkir. Maksudnya itu di tukang parkir itu merasa dititipi, tidak merasa memiliki. Ngerti nggih? Iku kuncine oloman niku. Jadi merasa dititipi amanah oleh Gusti Allah, tapi tidak merasa memiliki. Dan seperti ketika ada rezeki sing masuk niku ya langsung eling, oh titipan. Iki amanah kok Gusti Allah. Kudune apa? Ya kudune aku eling karo kewajibanku. Sebagian saka rezeki sing tak trimo iki ya ana hak kangge wong liya. Jadi mulai eling zakate, sedekahe, jariyahe. Iki malah enteng kok iki. Ngoten iki. Enteng. Kenapa? Karena itu tadi. Karena dia menerima harta itu, menerima rezeki itu tidak merasa memiliki, tapi merasa dititipi amanah. Termasuk amanah di keluarga. Yang pengatos yang saran keluarga loh ya, itu kebablasan. Saking lomane nang wong liya, lomane nang toko-toko nang wong liya kono, keluargane keluar dijirane. Itu kleru niku. Niku kebablasan. Bahaya. Termasuk wong liya niki yo keluargane dhewe termasuk nilainya sedekah lho nggih. Mun kleru nggih. Kula jenengan asal rezeki hasil kerja. Terus jangan paringi bojo, jangan paringi anak. Niki nilainya nggih sedekah. Ihloman juga jenengan. Pun salah paham. Setiap hari ini nafkahi anak bojo itu termasuk nilainya sedekah. Ojo merasa aku gak tahu sedekah nang wong deh. Lah anak bojo kudu wong. Anak bojo kudu wong. Dengan jeneng ngoten. Apa yang kau infakkan, apa yang kau nafkahkan kepada keluarga itu mengandung sedekah. Itu berpahala sedekah juga. Lah dene turai, betul nggih. Dene turai niku monggo eling nang tangga atau dulur atau sinten sing membutuhkan. Nah itu mulane diarani amanah ngoten niku. Termasuk utamanya amanah kangge keluarga. Namanya wong tua, ini pun suka wong tua. Ini juga yang kita utamakan. Jadi ketika menerima rezeki itu eling wong tua dhisik, anak bojo dhisik. Baru nek turai nang wong liya ngoten nggih. Iku carane ngoten niku. Ampun ngantos kaya terus bagian cerita niki. Enten to wong wah loman nang tau kono sapa-sapa loman tapi bojone dhewe sambat. Bojone dhewe merasa gak patah dijelajani. Nah repot iki. Iki salah kaprah. Wong tuane dhewe sing butuh dinafkahi wis ora iso kerja dijani ae ora tau diwehi. Itu malah klep. Itu jenenge loman tapi salah alamat. Loman tapi salah alamat. Rupane mboten kula jenengan loman nang anak bojo nang keluarga nang wong tua niku wis diarani sahih, wis diarani wong
ditambah maneh nggih ibadah ini malih takwane ini manut perintah Gusti Allah taala ngedoi larangane Gusti Allah takwane. Ini kedua. Nah, lajeng sawang sule yang sinten rokok, rokok panggilan sinten wong sing sombong, wong sing medhit kali wong sing sombong. Nah, niki medhit itu berarti dia duwe. Ya, medhit itu berarti wong itu merasa memiliki. Itu kebalikannya sing wau. Jadi ketika menerima harta, menerima rezeki, dia merasa paling memiliki, tidak merasa diberi amanah. Ya, cara nonton itu kalau diangen-angen ngampatnya nonton, yo malah lucu kan gitu. Terus orangnya nyawang kadar lucu. Itu barang titipan dijaluk sendiri masuk malah geru-geru, malah sambat-sambat. Malah diguyu tukang parkir. Oh nek tukang parkir di mobil mana sore-sore kayak padha mulai kabeh mobil itu resik no sono-sono goreng-goreng diguyu kae kancane sing kiwa tengene lha nyapa utang isi nyapa kok geduni ya kuwi wong jalur sing duwe yo bene ngaten niku medhit ngaten niku disake sajane lucu mau rezeki kok sing urip ya rezeki kok sing kuwasa kok eman-eman diwengi kok iman-iman di keluargane dhewe lha repot iki. Kan enten nggih. Enten wong saking medhite iki sampe dadane omahe dhewe lho ra gelem. Lho meneh ora liya. Nggih, omahe dhewe troco. Bocor karo udan bijiyane kemana-mana duite malah dipikir liyane ora dadane omahe dhewe. Nggih. Iso wae jane ramik yo mampu keturunan rezeki duit oke. Nek ramik omahe dhewe ben apik, nek tamu ben seneng ora gelem. Iman-iman bodone dhewe. Ya apa tadi? Anak bojo omahe mangan jane cukup kowe mangan lauk iwak paling pol dikek tempe goreng tok. Ya ora biasane. Yang itu medhit awake dhewe kok meneh nang wong iki. Wong liya tambah men iki bahaya. Iki sing dilarang nang surga. Karena tiang medhit iku merasa memiliki amanah Gusti Allah. Padahal itu sesuai sing gadah Gusti Allah. Dijaluk Gusti Allah lewat apa? Ya lewat kon sedekah, lewat kon jariyah, ingin zakat. Itu terus ibaratnya dijaluk sing duwe. Ngono lho. Dijaluk sing duwe. Nek iman-iman ya repot ngoten iki. Mila kula jenengan iki berusaha melatih roman ini carane ya wow. Sacukupe kangge keluarga dhisik utamane. Karo wonten-wonten kangge wong tuwa. Nah, wonten baru tiang itu nek saya turai. Yang itu contohnya mamane ibaratnya menarik cilik sekolah. Ya mau 2.000, mau 5.000 bisa mau sekolah termasuk nih latih hati ini ben boten medhit. Latih hati ben boten napa niku bakhil. Latih hati ben luwih. Manten-manten enten malih sing dilarang nang swarga malah didelek neraka. Sinten niku punika wong sing sombong, wong sing gumedhe. Gumedhe niku dicontohnya pertama itu kalian iblis. Iblis itu tokoh utama wong sing gumedhe, wong sing sombong. Iblis. Kita mulai Nabi Adam ciptane sik dereng makan bumi. Nabi Adam ciptane itu surga. Lah iblis itu surga luwih dangu. Laku dangu pun ribuan tahun. Mboten namung setahun tahun. Pun ribuan tahun iblis itu surga niku. Ibadahnya sewegep iblis. Ibadahnya. Lah iblis niku sombong kalian Nabi Adam terus pundi? Dia merasa diciptakan dari api, sing api itu mangsane dhewe luwih apik, luwih hebat daripada Nabi Adam
ulo saka geni. Lah Nabi Adam dikei saka tanah saka lemah. Ulo luwih apik. Kok dikon sujud hormat nang Nabi Adam ya kok gak. Sombong, merasa lebih baik, merasa lebih hebat, merasa lebih utama dari orang lain. Nah, tadi akhirnya itu seperti, ya akhirnya malah dijune yang surga, rugi wis ribuan tahun nih mati surga wis dirasane, wis enak-enak, mudun, dijune teng bumi, cik bakal emang, bijak bakal teng akhirat. Itu di neraka paling isor, jadi urip-urip neraka naudzubillah ini gue iblis. Nah menungso kok ngoten niku berarti ngonco iblis. Menungso kok sombong merasa lebih baik dari orang lain, merasa lebih hebat dari orang lain, niku nggih koncone iblis. Malah si lumayan iblis ya. Iya betul. Si lumayan iblis. Iblis yang rokok kan cek besok bakal ini akhirat. Tapi dia nanti ngerasani surga. Gitu. Iblis yang rokok cek bakal ini ngerasani isi bumi. Gitu. Biar terus ngerasani surga ribuan tahun. Lumayan harus tahu ngerasani surga. Dan saya menungso ini lahir di bumi. Dari nanti tetap surga. Ngomongnya ngerasani surga dari nanti beres. Lah kok sombong bisa? Iya. Ya dong, yang biasanya akhirat ya kok nang surga ya neraka panggonane ngono iku jadahe wonten. Aja Nabi dawuh ngoten, nek ditanya Gusti Allah dawuh neraka panggonane wong sing sombong, wong sing gumedhe. Ya rugi menungso niku rugine double akeh. Rugine tikel-tikel, masalahnya napa? Iblis wis tau ngrasani surga eleleo. Lah menungso wis ora tau ngrasani surga, urung ngrasani surga, sombong bisa dhewe. Ditambah nemen wis nang akhirat neraka lawase naudzubillah. Nah niku lho. Dadi yang sombong niku tiyang gumedhe niku napa kok dideleh neraka niku. Dikrana setunggal niku kanca iblis, merasa lebih baik dari orang lain. Di nomor kali niku tiang sing sombong niku nomor kali apa? Dia mengambil haknya Allah Subhanahu wa taala. Kan Gusti Allah sama nanti dawuh. Al-izzatu ridai wa takabburu izari. Keagungan, kemuliaan itu selendang dari Gusti Allah. Lan takabur kesombongan iku saungku. Maksudnya maksudnya pengagum kanggo ning Gusti Allah tok, merasa sombong lebih baik, merasa paling mulia. Iku Gusti Allah tok sebenarnya ngoten. Ngoten. Iku sifatnya Gusti Allah. Aja dikira menungso. Iku nglawan. Iya deh. Nggih. Ibaratnya kalau jenengan roh enten lambene tentara. Jenengan sanes tentara. Terus gawe lambi tentara, seragam tentara, loro menggunakan kantor kodim. Kira-kira kali atasannya dihukum atau dijane? Ya dihukum, dipenuhi oleh dhuwurane kalau juragane tentara, kalau panglima tentara ya dihukum. Dan apa? Nah ini lambine tentara sama butuh tentara nggawe. Ya dipenuhi kalau koncone sing tentara-tentara. Dadi iku lho. Ibaratnya tadi iku. Jadi keagungan kemuliaan itu namun kagungan Gusti Allah Ta'ala. Kesombongan merasa lebih baik ya namun hak Allah Subhanahu wa taala. Ya Gusti Allah tok sing paling sombong iku, liyane jeneng elu. Niku lambene Gusti Allah digawe. Ya lama ya sing duwe lambe gak trimo. Ya to. Sing duwe lambe boten trimo. Akhirnya dihukum dari neraka sak isor-isor ya. Alhamdulillah. Wong sombong kan merasa di atas, merasa lebih baik, merasa tinggi.
hukumane yo deleh ngisor, neraka paling ngisor, dijrene hidup bisa nemen-nemene. Iku auzubillah. Nah, mila panjenengan iki napa boten pareng ngene kok lho hak Gusti Allah. Selanjutnya panjenengan iki kedah merasa bahwa sami-sami hamba Gusti Allah. Panjenengan iki lho arep menyombongkan apa? Jadi pikir-pikir jangan merasa lebih baik dari orang lain, nyombongnya apa? Misalnya kiai atau guru ustaz merasa lebih baik dari muridnya, merasa lebih baik dari santrinya. Niku si disombongnya apa nih? Ilmu nih, ilmu niku aku loh ya. Nek boten diparingi Gusti Allah, boten mungkin gak ada. Lho aku pinter, aku sinau biyen sregep ibadah sregep bos. Aku biyen sregep sinau, sregep ngaji, akhirnya aku pinter le. Sregep ngaji pinter emang yo Gusti Allah separe. Mboten gitu kali wong nyebut gawe padha ae. Wong ngaji, wong belajar, akhirnya pinter. Kan ibaratnya padha karo nyebut gawe. Niku usaha. Ngaji, belajar itu usaha supaya diparingi ilmu. Jadi Gusti Allah terus diparingi ilmu. Ya kan wong kerja kan ngoten niku, kerja usaha, apa sing macul, apa sing ngarit, apa sing nang kantor, apa sing dagang. Nah, Gusti Allah maringi rezeki. Sami mawon. Nah, terus umpamane duwe lara, ya kok lara. Wong gelem isone ngaji, isone belajar kan awak sehat, nek mboten awak sehat kuwi iso ngaji. Kuping sehat, meripat sehat, irung sehat. Kuping sehat artinya sumber ngomong pelajaran. Itu meripat sehat soalnya nyawang kitab yang pelajaran. Niku nek boten keparing Gusti Allah, apa iso nggih mripat dhewe. Ngono lho. Akhire napa sedaya ki asal saking anugerah Gusti Allah. Kula jenengan iso ngaji terus asal ilmu nggih saking Gusti Allah sing paring. Paring nikmate mripat, nikmate kuping, nikmate awak sehat, terus ngaji akhire diparingi ilmu. Berarti dasare utama nek sangka anugerah sehat sing diparingi Gusti Allah. Nyambut gawe nggih, boten pareng merasa harta ini milik saya. Kenapa? Karena isone nyambut gawe, isone rezeki kok diwehi sehat Gusti Allah. Yang boten jan iso kerja. Lho, ngoten iki. Dasare sami sedaya. Nah, terus santri murid wau luwih sangi sore ilmune kali gurune kali kiai, ya mesti wong kiai karo gurune belajar wis mati. Kita apa wis khatam, yo pantes. Ngono iki. Terus muridé yo ora duwe ilmu ngono iki. Pantes. Maka dari itu ya boten pareng sombong. Boten pareng mulai HP di santri boleh tidak mesti. Nyata satu cerita tentang Bojonegoro. Ini penting. Wong sombong itu bahaya. Ada satu kali cerita tentang Bojonegoro itu namanya Mbah Abdul Jabbar. Mbah Abdul Jabbar itu santri, tapi tengkono sampai tua. Ceritanya sampai tua tengkono Joko tua. Tapi mutun nonton mano kali kiai. Mano. Terus dikono kok hikmah kiai itu semua kowe. Tapi betul-betul pinter, suwi kurang 10 tahun mondok, betul-betul pinter. Soalnya ngaji, nopo niku ya Fatihah, nopo hafal kanas, terus surat pendek-pendek kok, terus ngaji kitab-kitab nahu soro yang betul-betul sakit, betul-betul dong terang ini. Nah, suwe-suwe meninggal dunia teng pondok, ninggalin terus teng pondok, sing pondok. Tapi umurnya pun antara 50, umur 50 tahunan. Sedo niku ambune wangi. Jasate niku ambune wangi. Sedaya santri-santri niku kagum sedaya. Sedaya tangga-tanggane sampe tangga kono kuwi mangku wangi niku. Wangi sampe ke gotong kuburan cek wangi, kuburane mau diurup cek wangi. Wangi Mbah Jabbar namanya Bojonegoro. Lah ketika setelah dikubur sampun
ngoten niku ambune tetep wangi. Lah kiai niki namine sinten kula boten ngertos ceritane. Sing ceritane kula niku boten cerita namine sinten kiai. Lah kiai terus merasa ngeten, wah bae kula muridku santriku wangi ambune mati. Pemene kiai ngene iki lho. Ya rawa iki. Sapa iki boten ketara lho, teng ati lho sapa iki. Takabur boten ketara teng ati. Sing hukum langsung Gusti Allah. Ya. Matur ngomong ngoten niku, kiai ngoten niku ngomong teng ati. Tangga boten mireng, bojone boten mireng. Meneng batin. Nah, terus napa niku suwene beliau sedo. Ampune bau wadah. Ambune berhasil. Nggih. Oh, asik santrine keluargane barang sampe gak nyedek sampe nutupi kapas luwih angin berhasil iki. Sing dereng dikubur. Wis manut dikubur ya tambah berhasil ramane mana. Terus mantu-mantan beberapa hari itu keluarganya setimpeni oleh bahaya ini wow sesedo nangis sebelum mimpi. Nah aku nangis bah, aku ajaran aku nangis bah, aku dihukum oleh Gusti Allah, aku digendir oleh Gusti Allah. Dan apa bah? Aku biar yo rene sing roh, ya aku dhewe sing terus aku Gusti Allah. Dan apa bah? Jangan ku kiai santrine kuwatra. Aku dihukum mergo takabur, mergo sombong. Eling ora muridku sing tinggal di sini aku jenenge Abdul Jabar. Oh nggih, lambune wangi to ninggale nggih. Ya kuwi aku merasa aku luwih apik diwang santriku. Santriku yang wangi mati pokoknya aku. Lah kuwi sabare aku mati alam kubur disiksa, digendir terus karo malaikat. Oh, jalur sepurole. Anake sing jero, anake sing ngimpi niku dijari turu. Dan itu ya Allah. Ada satu cerita bahwa apa? Ya siapapun tidak boleh merasa paling hebat, paling apik daripada orang lain. Ya, terus kalau rekan kerja, kalau sopo sami mawon lho jenengan iki. Ya mek angsal jatah dhewe. Ngoten enten sing ngalim, enten sing kurang alim, enten sing boten alim. Tujuannya itu supaya damel melengkapi. Ngoten nggih. Lha kok dari kiai merasa paling hebat, terus nek orangnya santrine lho. Sing nyuruh kiai sapa? Gitu. Pokoknya kalau santri ditinggal boyo, kabeh sopo ini omah dhewe-dhewe, terus mesti dadi kiai, dadi mantan kiai. Ngoten mantan ustaz wali ngoten. Nah, alhamdulillah. Ya malah kecele. Itu sakit dalam sombong sinten-sinten. Mboten sakit bahaya. Kita yang betul ketinggal tonggo, betul promo tonggo bojo ora promo. Hati urusan hati bahaya. Alhamdulillah. Sehingga perlu pelajaran. Contoh menawi dikenane pirang berita sing rame di TV, Trans 7 niku. Sebenarnya kula nggih mboten 100% dukung pondok sing protes. Kula mboten 100% dukung. Tapi sebagian persen. Kula mboten 100% protes tentang Trans 7. Kenapa? Karena ada benarnya juga. Apa? Santri ku aja terlalu mundur-mundur, terlalu koyok budak, itu malah menjadikan salah paham pihak lain. Terus itu seperti, yo memang ya Trans 7 juga salah dengan pesantren dengan kiai. Tapi kita sebagai santri kalau piyambak teng pondok kula teng Kediri ini, mboten nate kiai kula utawa kula dhewe nate mundur-mundur teng ngadep kiai sampe belakang-belakang mboten nate. Lah kiai kula dhewe kiai kula piyambak nggih dawuh wonten, aku ora seneng aku dadi mundur-mundur iki ora seneng. Niku cocok. Cocok. Di mundur-mundur ini. Niku napa? Karena zaman sekarang bukan zaman kerajaan. Itu bukan zaman kerajaan. Jadi kita harus ambil tengah-tengah. Ya hormat.
tapi ya pun keterlaluan. Kaya dene budak kan raja. Lah kiai nopo raja kan sanes. Ya memang Dawi Sayyidina ana abduman alamani walau harfan. Aku iki kawulane budake guru sing mulang aku nang ngoten. Senajan saurung aku budake. Tapi bukan berarti terus kok dadi budak terus berangkat-berangkat nang boten wonten. Boten wonten carane. Cukup kita hormat dengan hati kita merasa kita sangat dibimbing, sangat dibantu oleh kiai dan guru kita. Terus salaman sukem askone itu sama cukup. Betul Musa, nopo berangkat. Itu pun beda zaman. Intinya beda zaman. Meskipun tentang kitab yang keterangan oleh nganggo sikile guru, lah iku nggih bahasa oleh itu berarti harus kita lakukan. Cukup kita hormat ya sekedarnya sesuai dengan kadar antara sama manusia. Jadi ambil tengah-tengah mau, ambil tengah-tengah. Kalau ya demo, kalau betul dari demo, saya kok ya tidak 100%. Tempon diri, alhamdulillah, ibu teman-teman, betul bareng santri-santri suwan kiai. Untuk dalam harapan lawak mau berangkat betul bareng kali pulau ini. Sehingga sampai sekarang pun pulau terdidik nonton. Cukup tentang kiai sukem asone diambung sama termasuk takdim sama termasuk hormat sing sae. Karena bukan istilah sekarang itu bukan zaman kerajaan. Juga kiai kayak sanes rojo. Ibaratnya malah ngeten lho. Bandingannya mana sing nilainya podo-podo harus kita muliakan wong tua. Nopo nanti lo jenengan melakukan karo wong tua berangkat nanti, betul nanti kan. Dan nopo nak kiai kok ngomong kan podo-podo wong tua nih. Guru ini wong tua rohani, wong tua sing lahir ini wong tua jasmani. Kan sama-sama harus kita muliakan. Sama-sama kita cari videonya kan, tapi kan wong tua gak tahu, malah kadang nyentak-nyentak, gitu. Nah wong tua itu kan kadang cocok, bodoh nyentak-nyentak barang, aku kawin lama ini. Nah kiai itu oleh rame-rame, itu kita harus imbang. Jadi kita harus imbang, betul keterlaluan. Dan kiai ini sama orang tunggu sama berangkat, tapi wong tuanya, nanti wong tuanya malah nyentak-nyentak, malah tak tahu berangkat. Maka dari itu, ya terus sekarang ya ambil tengah. Dengan dari pelajarannya supaya nopo. Bahaya juga kalau sampai kiai ini terlalu diberangkangi itu. Untuk sombongnya, itu gak ngelametin ceritanya juga. Kiai mati ini malah nampunin nopo itu buhasi. Allah naudzubillah itu boro-boro sombongan. Itulah suatu gambaran kalau jenengan ini nanti saya itu ampun ngantos tergolong wong sing bakhil medhit dan ampun ngantos tergolong wong sing sombong tapi merasa lebih baik dari orang lain. Jadi berusaha lah mungkin kalau jangan termasuk sing roman takwa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha ilaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan thayyibat shahihatus sadana wa ashrif auladana wa wasi' arzaqana wa nawwir qulubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban
benar. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.